Asem. Untung awakku cilik. Iki yo ngene. Lawang dikancing kok ngarep piye lah yo tinggal dhewean. Untung bisa berubah. Wis suwe rek gak metu omah. Penjara. Goblokku yo ngono, bojo tak kongkon luar negeri. Tinggal dhewean piye ya. Iki yo ngene peda siji. Wis kena lurah sing kok berekan kok balapan bapano. Kok arek cilik iki tambahan. Ndi arek iki. Biasan dirasane gak suwe teko. Teka nyelepeda. Duwe, aku ngejak ngopi. Padahal ini bapaknya paling. Nah, tapi kan sih. Disuwe gak panasi. Iya tuh paling musuh-musuh apa no menang ya musuh Harley menang ya deng plar wis enak ya wis lurah apa wis daripada gak kanggo dulu suwene hari meringet tenak gini dulu gemparek Siti. Aduh, suwe hari ini tinggal tilu aduh. Sawopi. Kat istri karena RW pisan apa kak kangen aku ngomong ini lagi. Memang ganteng banget lagi. Wow, bergerak golem aku cok gede ini. RW masuk itu. Sama kompet dengono. Dengan apa bergerak? Aku golek peda kayak balapan. Tanaman ini wis tumbuh air apa agar? Wis kokoh dan kebakeri. Astagfirullahaladzim, ceklong gak ketok rek. Oh iya rek dengan peda ontel. Ketok. Peda ontel kayak balapan enak itu. Kayak bayar-bayaran. Wow, oke. Sama di ter kalau muni ini. Ter. Lul. Masa aku lo gak mau gempa temenan, aku mau biduan lo. Horeknya ini pagere. Kali itu setan sing nunggu teko. Aduh wis bencana alam Siti iki. Hari gempa aku ya. Longsor sak banjire teko iki. Lah pon rono ke lho. Lemah. Weh, yo, gak apa-apa. Iki lho pedamu apik. Siyo. Apik peda ya. Tak seling gak apa-apa. Kali tok. Sekali tok. Aja kaget wonge krungu lak. Lara ati kok. Dosa aku akeh kok tambahan. Mari tak kurangi Mari bayar wingi. Masa nambah maneh, tambah utang gede tambahan. Iki lho. Ya apa? Oh, saya enak iki kayak balapan enak wis juara siji. Tak totoi. Piro? Saem. Wis budal li ayo. Nanti ngopi sik ra piye? Kok ya? Wis enak iki kayak balapan iki. Tak cilik gak apa-apa. Kayak cilik kayak balapan titik ai. Ngopi iku kon gelem minggir aku tak gawe musuh Harley iki lho. Oleh ya. Kono tambah rene tambah runo, jelas-jelas tahun deh kayak musuh Harley lho. Oh lho musuh arek cilik-cilik lho. Ontelan menang kon. Kaya ngono, gambles. Ya mosok aku mbok padak nambah arek cilik-cilik. Awakku tok iki sing cilik kudu. Umurku gede, awakku cilik. Lek kon umurmu cilik, awakmu gede. Awis ngopi wis. Yo, lo enak lah. Kon gak kaya arek cilik maksudnya piye? Pageron goyang merasa arek cilik yo. Gak yo. Oh, dus. Ayo nanti ono ngetan. Ya apa iku mau aku katen ngengkek kon lak kejeglong. Lah tak tinggal dulu ae wis agak godhongi. Kaget sih aku. Awis
Aku kan duwe tapi lek ngopi kon gelem mbayari aku. Titik ae wis. Aku utang tapi. Yo, Siapa ya? Tapi sih lancar sih rezekiku ya. Aku ngutangi hari ini terus selalu lumayan jur. Misalnya lagi nang ini akhirat lah ono celengan pahala. Gak apa-apa wis kanca siji walaupun neraka ini cacak mlebu surga. Saya gas nandi. ya sayo lho. Suwen kon gak ngadeg-ngadeg. Saya delok ngono sih. Delok ngono kok. Iki gak iso dimajuno ngene. Oh, diangkat ngene ya. Otakmu sing gak maju anjen. Ya apa lho? Oh, Ayo. pedang telan gak tegas, sepeda motoran juga gak tegas. Kono cilikanmu lapo? Berangkang ngatok ah. Mbo. Jangan nulukno lho yo. Oh. Wis, ngopi nanti iki. Sembarang. Rono. Rono yo. Yo. Mulai arek awak iki rasane anget deh. Abri mah bengi melekan nak gini. Logo kene ambek gini. Habisnya abri kari ya. Terus arek iki yo apa kabeh kok ngapene kari rek. Kok iso nak kene? Arekku gak golek ya. Apa wis tak telepon abri wis. Duh, kok angkat sih? Tambah telepon nomorku dhewe goblok. Tambah abon suka gebuk. Waduh. Goblok tambah abon iki goblok. Wong iki kerja apa tak gawok tambah tak telepon. Buka TikTok ya, di TikTok arek. TikTok. Wah. Kon opo iki? Rame-rame nak TikTok iki. Batu lah, apa batu lumutin kok digawa iki. Iki mosok batu giok. Apa nak batu giok bareng nak gini. Kisaran naga. Naga rek. Lah didol 60 miliar. Wis, bos iki. Kudu kabar-kabar apri iki. Sipe. Sipe jasa isi wis habine. Sedang oleh apri, ono info batu giok Golek-golek iki lumayan 60 miliar ya. Aduh, udah kok ngeluh yo. Duh, HP ku nanti rek. Ini aku lapain lah, om yang bodoh gue melekan terus. Oh iya sih muter ya. Ngelurut tak gak kuat. HP ku nanti yuk. Oh positif iki. Ya kan om Ambon. Ditol rek iki jelas sih. Rono dari ini yo. Aku nak jembatan wis. Nak gene wis. Pasti arek karo rek. Pas ning arek rene. Andane gene ambek sak seluruhan iki. Di Sabri ki waduh. Waktu mau ketemu. Biasanya tunggu-tunggu nak kono. Nanti ngon kayu-kayu ku kok kano. Sopo kok. Template ku. Kok merebut tadi ketep-ketep gini sih. Sopo? Abri masuk tuh kok turun nak beseng-beseng kono sih. Tak ketak ya tambelan. Halo. Halo. Lah, bonen apa kok niku? Lu kok lapo sih nak gini ku? Lah apa aku mau nak gini ya? Lu kok lapo nak gini? Oh iya, Lapo? aku mau mlaku rene. Terus Seolah-olah aku iki nak gini mari iku sih. mari iba apa? Iya. Chat. Heeh. Saiki ya begu nandi. Nak oma aku mang mari buka TikTokmu. Nemu video iki kon. Opo. Tidak dudukno. Buka TikTok. Apa sih mang lali rek sandine rek? Senyum tok Facebook. Ini mang tak lek kok sih. Endi sih?
Alan di sini akunmu sih. Loh, waduh iki lho. Iki mau sepatu kia ijo kaisar naga sing digolek cah-cah kae yo. Ya sen iki lho delokna sing didol payu 600 miliar Bu triliun iki. Golek apa? Lumayan kok cair kan iso soge sandino tok. Ayo, Pri. Waduh tambah Oh, masuk iki. masa yo. Iya. Ayo wis balik ah. Tapi iki panggone nak tanah-tanah, Pri. Ya iki bakal tanan di sore blok. Oh iya ya, ono iki paling. Dia bisa kasih. Telet Teng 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 tung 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 teng tung teng. tung jadi satu. Oh, kok rom iko. Tapi kok ono beling-beling mlebu ki barang to. Mosok batu golek, beling. Batu iso didelok beling. Kalau ono wis, Nah pisan wis. tak turun ae. Lu tak gembuki kon. Ayo golek bareng kok. Ambe ngabar ya. Wis kaen wis. Kok iki didol pira iki? Wakil larang iso gesak dino iso iki. Yes. Ayo. Ah, tapi Ayo. ini. Iki lho. Apa sih kon iku rame ya? Ah, iki semut tok ngene ya berusaha, Bon. Iki batu. Ora sendera belum, Bri. Senderan iki. Kok gak warna-warni sih? Kan warnane ngene, gak warna foto. Apa Bri? Foto ngono lho. Wah, iya. Iya. Ini tak ketep dhewe yo. Oh, aku nemu sisa iki api, ayo. Wow. Iki gede lo gede. Iki sisa iki, Bri. Nyari HP ku. Didol ora wis ya. Iya iki. Iki iya paling. Ical enggak. Iki watu kaya opo iki kaya akeh iki. Iki kok koyo bergilap ngene ya. Ayo iki pisan kok pisan tuh nemu siji loro ya, Bri ya. Iki iso diketak iki. Goblok ngono kon iku. Gak iso iki, Bri. Kita ketemenan ya. Kene. Aduh. Oh, iki Ji. Ya iya. Aku udah kenalan. Coba. Si tak mateni flash. Coba sih. Kancaku mben narek jopo sing biasa aku nganu-nganu bareke. Oh, kok mau dalan gua. Iya. Yo. Pas kemi wis kapan dado sih nak gini. Nanti. Gak seneng. Nak kono lek guru pindah. Oh, ya coba sih kabar ono. Kan nomere. Masa marani. Iya langsung ngeron. Arek biasa ngelempong-lempong ngono. Ya wis ayo lho. Kelem. Gelem kan iki kan mesti kan arek ero kan iki viral. Iya koyo Orang film-film. orang ini iki di toko Cina yo. Cina Jancane sih lapo kak kamu kudu kok Cina ya. suara Cina kota ngono ya. Ya. Kota blusuk. Yo. Nah, katanya Pak D itu apa namanya? Katanya Pak D itu kerja luar kota, tapi kan nggak pulang-pulang. Masa luar kota itu lama? Gimana ya? Ucup baca paketannya Ucup hingga tinggal berapa ya? Saya cek dulu aja. Tinggal 1 giga. Nggak cukup ini sampai nunggu Pak D pulang. Biasanya Ucup ada yang nemani, sekarang nggak ada yang nemani. Gimana ya ini? Coba aja di telepon Pak D bisa apa enggak. Coba dulu aja wis. Siapa tahu bisa. Kalau nggak bisa ya nggak tahu lagi. Kemana aja udah bisa teleponan, masa sekarang nggak bisa. Coba sih. Pak D kok lama sih? Mau manggil itu katanya bisa diangkat apa enggak ya? Ucup soalnya main HP, udah lama nggak main HP-an. Tapi biasanya kalau ada Pak D, Ucup nggak suka. Tapi kalau nggak ada Pak D sama Ucup bisa di gimana ya? Ucup aja hidup sebatang kara. Ayah udah nggak ada, ibu udah nggak ada, Pak D aja sudah nggak ada. Gimana ya solusinya? Ucupan pindah, Ucup harus bisa mandiri. Badan Pak D udah enak-enak kerja jadi atlet, nggak pengen jadi di luar kota. Gimana ya? Ucup kan paketannya Ucup bisa 1 giga.
Habis itu pas mau habis dan telah sisa satu buat nanti malam. Solusi gimana ya? Wah, minta uang aja ya ke Pak. Siapa namanya temannya Pak D? Pak RW satu jabatan kan, tapi lebih tinggi. Pasti uangnya lebih banyak. Masa Ucup cain nggak? Oh ya udah wis tak cain. Antara di sana apa di sana ya? Cap cup gembangku Ucup ke sana ya udah wis. Rek, rek. Nah, di sini pecah ya. Atau dolin aku sen. Tau muncul lah dolin. Mari dipetil uang ya. Orang-orang bedil ya. Luar. Nah aku dolin nih. Iku. Gak enak nak ngomong terus. Tapi luar. Ya apa ya? Aduh. Kata siapa ya? Sok kayak kerokokan nih rek. Perutku. Terobong semut. Oh di terobong semut ya. Kata siapa ya iki ya? Kayak ini wis. Nak pecah. Kayak nak pos. Paranan. Halo. Ngapain itu? Makan. Enak ya rek, maem. Yo sudah tak main sih aku. Ya. Ayo rek pacarku. Bismillah. Sampai mben. Saiki supaya tulin. Anak waktu ini dewe-dewe. Pacaran dewe. Salat dewe. Tulin dewe. Bagi turoto. Mau waktu kayak pacaran tuh. Tapi yo anjene sih enak ngono. Yo. Nak amayu bosen. Ping pacaran metu tapi kan duit ya. Wis dolin ae ya, keceng. Alawasi sampe mati lah usah pongko. Kan direk CS kui. Kayak tuh kelas ya. Masuk napos kakak tak parane ne pe ono nan dia percaya nak pas lo ka ono nan dia mesti mulai dhisik sikil kula harus kasih mulai nanti nak pos ae sampe arek teko. Andi yo, coy, semuanya. Lu, lapor iku. Sih, kasih metris ngono rek ndak sih rek. Lemes ngono, cok. Saya klub ta. Iritel iku. Paranane wis. Baik iki rek. Ale keong. Kon lapo niku? Kon gak ngararu kon aku mari bedil uang. Waduh. Bedil rek. Iya. Kan bedil ulo tamam bedil sikil. Kudu sikil, upu. Don. Aku dikete. Karo ketene nang kene. Wis aku males delok borok. Lah borok ini kene Bu. Iya. Aku makan kok katok ngene iki mbok katok sapa centelan. Ya kata ibumu paling ya. Enggak di rubung semut. Kata ibumu paling. Mbok pokoknya tak kocak tak kok mi. Allah. Lah terus ya apa? Mang bedil iku mang. Gak ruwang ya, gak ruwang ya. Wong gak tanggung jawab apa? Aku gak ruwang. Aja ditani. Aku lu cewek kon. Sumpah. Wah ayu arek. Iku arek di SMP. Yo iku lho, pokoke sapantaran mbak aku. Males aku lek canda-canda ngono gak enak. Makane niku aja guyu ae kon cerita mek guyu. Canda-canda kon iku apa ya kon cilik canda. Aku ngene iki lha apa ya kan moro-moro dibedil yo. Wong yo gak jelas bedil menungso.
Aku iku ya bingung dibedili. Jene kok. Wis cocok guyon iku apa janda iku. Iya. Nek rondo iku buku. Sik. Ana nih. Aku mang ya. Delok tolo iku tik iku mang lho. Tok. Iya, tok tik iku lho. Nah, YouTube nah. Nah tok iku ono Apa? kayak batu giok ngono iku lho. Iya apa iku barang? Ya wis batu giok. Kayak apa iku? Oh, sangat istimewa kon nek nemu kon. Iya, Lho. Kon ya? batu. Iya. Paping ya wis wake kok Goblok batu. kono sih kon iku. Ono ya ono. Batu iku ya, kon ana 5 payu Sak piro 50 batu kon. e? Sak piro batu e? Sak cilik tapi larang didol. Paping gede luwih larang ngono ya. Lho, ya opo sih dene paping 2.500. Lah iku giok. Lho. 1 juta. Wah, bro. Iku batune iku ya apa ya? Batune warna apa? Ya karena apa wis mbok batu giok aku Lah ya karo. warnane ya apa? Sing Karo mang kata telanjutno mang deloke. putih ta ireng. Sembarang kenek. Iya, ngono iku biasa ono ing regoe murah. Lho larang go. Lho maksudnya luwih larang tekan ndukure Golek ah. warnae. Lho gak larang warna apa sih? Putih ya. Apa warna apa? Ijo ae api. Cok ijo. Iya, Cuk. Oh, ya cicak ijo nih iku. Tutu, kadang ijo. Kacang ijo. Waduh ya opo pening Mas. Kodong ijo, kodong apa ijo. Buka Mas. Ngopo lho? Ya ketang-ketang iku ijo Mas. Nek ijo iku apa ya? Kudu watu, Cuk. Apa? Aku misu terus ya. Astagfirullah. Kepethek ya, Bang. Kepethek Iya. tombol. Iku lho. Lho ya kan? Rungokno aku. Innahu kana tawwaba. Barang siapa yang memiliki batu giok adalah rezekinya yang lancar. Iya. Das iya temen. Awalnya kata-kata. Ya apa ya apa. Aku ngomong kata-kata lalari mlebu kabeh. Itu ireng. Itu awak-awaknya. Yang ngene iki tandai seneng. Nah, ono kata-kata. Kata-kata itu ngene. Barang siapa orang yang berhaji itulah adalah orang yang istimewa. Mendapatkan yo gak mendapatkan sih. Apa yo? Mendapatkan sih, iya mendapatkan. Oh gak, untuk mendapatkan, memperolehkan muter iki lho apa jenenge? Sing ireng kotak iki lho bareng iku remi digambar. Gambar dicek muter iku. Aku yang duwe kata-kata ceng. Kata-kata opo sing kenal. Tapi aku ndelok iku dola. Ya wis. Iya. Tak wacana yo. Heeh. Tapi kata-kata hiduplah antara pilih-pilih ya. Keliru sih. Pilih ya. Si. Belibet Melikat. si. Tak yo. Hidup adalah pilihan, pilihlah untuk kuat pilihlah. Hah? Si Rono. Nyelok ini sih. Siapa? Untuk berkembang pilihlah untuk menjadi versi terbaik dari dirimu sendiri. Ya wis berarti versiku iku yang ngetri. Oh. Aku masih kok apa? Heroku. Karena Kali kenapa? aku. Versiku yang ngetri pokoknya. Oh. Ya Saipul. Ya saya. Iya, iku lho. Aku mari iki ganti versi. Wis ayo wis nang golek batu giok. Golek sugilku udah pincang. Wis ta lah kok pagi-pagi duwe. Ditolan ndi? Sembarang golek. Sing rencana sing nek nemu baru langsung ditol juga. Nemu ngenten dhisik golek dol-dolan ndi wong iki. Wis ta lah ono. Cek dodol iku nandi. Si golek ya. Gua aku tak golek nang Facebook. Ya golek dhisik. Golek dhisik. Tak mikir pisan aku. Facebook iku warna krem. Ijo. Aduh kayak ijo kok. Oh iya. Ya apa sih? Facebook Oh Facebook. Ya kudu ijo sih. Dodol ijo ya warna ijo. Oh iya ono, Ceng. Oh. Nah, iki sapa jenenge? Kribo. Sik 1000. So arek ndi iku delok?
Arek kene dhewe apa arek adoh? Embu, arek kene dhewe koyane. Tulisan Tulisan ini. Facebook e. Oh iya, arek kene dhewe le. Si Kribo, aku tuh koyo tau kenal arek iku. Aku tak golek Felicitian Musician ya. Kon mikir. Ya. Si apa ya? Siapa ya arek iku ya? Tau kenal aku iku. Sopo? Sing iki lho. Sing isi korek. Sing boloku sing tau nyusul aku iki lho. Nang nyusul aku. Ero aku. Oh, karo aku. Oh, niku kabeh ayo. Aku karo, Bos. Menungso iku kabeh. Paling gak dolin balik. Kayak iya. Gak doling, gak doling. Kan gak doling yo rong tahun tuh, 10 tahun. Ayo wis nang Ayo, ndi aku arek. iki lho. Aku yo lali kok. Bu. Si. Kribo ngono sih, Mang. Oh iya sih jenenge Kribo. Arek sing lali. Sing iki lho. Kon nek ro amun kerja parkir Aduh karo aku le, aku nak omah. mburi. Liburan aku liburan. Sing nyusul nang aku. Aku iku liburan. Aku liburan. Dek iku markasi nek gak nak kono, nak kono. Nang kono tok lho. Buri. Sing kene ngene kok duduk sih. Yo karo ya kaya yo rokok. Saya wis oleh giyo ya. Iya. Tak dolen iku. Sandalku nandi, Bos? Sik tak katokan aku. Pas katoan Bos, sempakan ae. Ono sempak ya ono sempak. Tak dhisik yo. Ono semut iya dhisik tak. Dhisik yo. Iya mlayu. Ya. Tuh. Kati tiba rek. Dan ono bro. Oh nih. Jika cokot laler, cokot semut kok. Wah, rek wong-wong iki ditariki awangel. Ngene sambatan kabeh. Pancet ae wong-wong karim bayar 5.000. Besok aja ya. Double 3 kali, double 2 kali. Alah, pancet ae numpuk sampai 50.000. Ngene iki aku kok jarine pas wayahe bledos. Wayahe apa? Muter-muter jarine kok kurang. Terus bayar kok ngene. Oh. Pancet ae mak-mak iki. Giliran ngene dirasani. Mangko pas wayahe apa bayar aku dilelokno dirasani. Wes kok pancet ae. Tapi yo gak apa-apa lek dirasani. Masuk aku dilelekno nang mburi. Sing penting nyawa aku gak kalem. Sing penting aku tambah oleh pahala, tambah enak. Hidup rondo merdeka. Yo gak apa-apa lek dirasani bendino. Tambah enak, tambah tak tagih bendino. Kalau aku mbok rasani suwe-suwe duwe tak kok melayu tambahan pusing-pusing. Wis tak mulai percuma aku dirasani terus. Ini ki anakku pasti konang sikile kayak ngono ati mlakrak yo kebacut mangan rek hungry I'm hungry jiwa I'm hungry bro. I'm hungry kayak soge arek aku bahasa Inggrisan medhok aku ati ngomong ngono. Salah musikile lho ngono pancet ae dolen kelakuane lho tak delok persis bapake plek-plek ono bedane salah ya anak situ ayo ngono kok jarene coba kete ngomong bu kayaknya adek mana bu kayaknya adek alah nurun pisan ke ibu apa kok bapake aduh bapak gak ngurusi keceng penting aku maem dan maem terus katanya aku nambah adik mana kayak keceng kayak apa wong keceng kayak ngono barang lho ya sopo kayak adik mbek sopo aku ya iki calon bodohku ya gini iki Putri, tanggu.
Lapis ya, Bu. Ben iku rerual aku nang kene. Nyumpek-nyumpeki sampean ngribeti uripe wong. Ngribeti. Tapi ganteng aku ya. Sayangku. Yo gak ngono. Bukannya ya apa ya? Cuman aku lek ndelok sampean lho padha kok bojoku. Gak ngena, tapi lho lek masalah ganteng takoni ganteng bojoku. Yo ganteng ae ku bosro. Wong aku iki kok Jeffrey Nicole ngene kok iso lho dipadakne bojaman. Ya tebal. Jeffrey Nicole. Peran-peran yang ngono kate dadi Jeffrey Nicole. Aduh. Aja menghalu ya men. Wong peranane sampean koyo tukang lapangan. Kok kate digawe-gawe dadi Jeffrey Nicole. Jeffrey Nicole iku oblek bojoku. Iku baru Jeffrey Nicole. Sampean iku opo? Tukang lapangan lek sampean. Tukang lapangan lapangan. Lapangan. Aku iki kurang apa sih, Busri? Kurang pendek kok, kurang apa? Kurang sak kabahe, sak oyot-oyote, sak jeroane lho. Paket komplit lengkap. Wis salah, sampean iku lapis nang kene. Engko lek didelok ya mbek tonggo-tonggoku dikira kok sampean kate nggodho aku terus kate rujuk apa kate anu mbek sampean. Aduh. Gak usah, cok berharap ku tambah di sinawang mbek tonggo-tonggo iku lho gak enak. Pemane kelakuan sampean kok bojoku persis kok ngono nakal. Wis gak usah aneh ya men. Oh, bos-bos iki. Wong aku iki orangnya itu selalu berbuat baik tapi selalu disia-siakan dengan orang yang salah. Waduh, ya iki kata-kata hari ini. Kata-kata hari ini Cak Kribo. Asik yo. Sudah Cak Kribo. Lek sampean ojo berharap mbek aku gak bakal gelem mbek sampean. Wis aku durung pegat-gat ambek bojoku kok. Wis ningali ngono, coba didelok tonggo kanan kiri ku gak enak. Oh, per sampean iku. Waduh, yo serek aku rek. Yo ngale. Tapi gak maaf Busru. Aku luwe Busru. Kasano aku ben wis anu tambah kate mampesan ono iku kok ora gelem ah kok lawene apa busi ambek pir gelem sampean tapi pir duduk buah ya pir bubudan lho sampean gelem ya panganan tak sediani gak gelem ya wis kono kosanane sampean kok ya iso golek duit dhewe sik diparingi sikil sehat walafiat mbek tangan sembarang kalir kerja ngono lho ya perek wong iki rek. Waduh, lah kok medan mbak sampean Busri. Mangkane ana sampean tambah turu. Aku iki lek masalah kerja Busri yo. Aku iku penghasilanku gak ana Busri kurang saiki lan parkir. Mangkane aku ngelewung ngalor ngidul ngulon ngetan iku tujuane iku mau golek kerjaan. Pen gono kerjaan apa Busri. Sayangku kerja apa? Wis gak ono kerja-kerjaan. Aku dhewe golek dhewe. Masuk sampean dadi wong lanang gak iso golek dhewe. Aku iki mandiri. Kudu mandi sendiri rek. Ya iya sih wis towek barekan yoan. Terus gak usah nyanyi kok sampean. Golek dhewe kono. Aku wedok tatak di anak siji pisan. Ngono ya Cak Bo. Aku ki sumpek kok tambah 3 sumpek pisan sampean iki. Waduh. Matuh. Sampean niku Busre. Yo tak mulai. Tapi I love you sayangku. Mulai yo rakate tak gandoli. Rupamu kok plenjengan kok sayangku. Jaluk bojoku. Coba oblek timbang iki. Masya bojoku kok selangkangan. Tapi ngono iku sik cintaku padamu. Boleh kangen ora? Kak oleh wong aku saiki golek dhuwit apa-apa sembarang dhewe lah apa ngurus oblek. Kono ya anak gak iso diatur bojo gak ana I'm hungry bre gak mangan-mangan yo mangan rek gak mangan yo pongko ya tak mau Oh, coba iki langsung balik ta anak namaku sih Namamu sih ae. yo gua tak apa sing enak tak tukang gorengan kok gampang wis Masuk.
Rumah. Head. Parkir ini. Gak mungkin harus nyolong. Ono pelacak ya. Iya. Jero wesi ya kayak pelacak. Gitu 51 lho ya lah. Tunggu kono sih. Si anyar. Yo. Duh. Eis, era. Yo nyobi. Ya. Mau mangan sak kopi nih. Warga gue rek. Untung aku mbak tukokno. Kak utang. Hah? Utang ayo. Kak sih. Utang ayo. Kon tak utangi iki gelem mawon. Ayo. Lo kan iku mau kon ngomongin tukokno, berarti kak utang. Loh, lek gorengan, kopi, nukono auman bayar dewi mau berhubung kon melas ini ya. Sing ndoko yo Ayu. ah. Tunggu. Ayu. Hei, Oh, kudu ah. yo porek is sekali tuh ae. Apa? Tetep tak tagih kon, nanti utangmu sak buku. Nah aku Masa jatuh. dihitung. Aku kate duit yo apa ini? Loh, endi tuh mau? Si. Enggak cukup iki mau. Si, kopi ku mau kro gue. Aku iku mau masuk aku mau bapak suket kurang resik rek. Ayo, duit 1 sen rek 50-an lumayan. Sini nyili. Silu. Iki lho, ana apa nih? Ana semut iki. Isi Apa ae. iki? Iku kopi rokoke sak mangane kenek iku sih. Rokok ngene ora apa. Ecer. Bolo. Ya, Yo. kerja. Bolo. Oh, Kerja lapo kon? Korba. Hmm. Bosok lele. Oh iya, apa? sik yo. Krung kan. Oh iya sih lali aku bocok kula. Ora grios, enak ius. Wah. Pas ini enak wis, cocok. Lapo. Kon lo teracin ayo, delokan bapak-bapak biasanya kok saumuran gini. Delok. Delok ayo. Delok. Aktor sing paling ayu we. Jira. Jira. Lina sih. Jira. Apa jenis artis? Coba. Mana opo sih? Iku Mana opo? Walah. Yo, ajeng Febrian ora, ajeng ra kenceng bolo. Ajeng iku mek gede. Imane to. Ngawur ae. Seliyane iku laine. Ayo, lanjut. Vina Karama iku. Davina, aduh. Freya, Kon jule ae kon. Mo. Jule iku ayu iku. mo. Katelan gau. Gampang, enggak apa-apa sih. Gampang. Sedina wing 10 yo. Aduh, gak mlaku kene. Disorong kursi roda gak suwe. Opo? Kon gelem. Lah iya. Op nama kon nang ngene rumah sakit. Paling enak iku paling wayu, paling mantep iku Apa? Vina Karama kon liyane. Wis. Ono Opo? aceng Febrian no. Apa-apaan nih? Ono bolo. Opo? Oh, kalah kon. Kalah do iku ajeng. Menang bolo menang ado. Kalah. Menang. Sopo yo sing ukure Davina Karama iku yo. Sopo? Sopo yo? Adike sapa iku jenenge lali yo. Nono yo, Nono Karama. Gak iso rek gole yo ngawur ae. Pokoke Amanda iku paling wayu. Iya Amanda. Iya sih. Li ngutang mulu lele lunas ono. Lho, pokoke kenapa ku bahas utang iku? Lho, ya pokoke iku sing paling ayu ajeng Febrian. Ya pokoke misalnya aku le bayaran gak tak kei kon. Lho, lapo utang bayaran. Ya mau lapo. Awas son, males yo. Ya we ojo ngono. Ya we. Pokokan ngono kok arek wedok. Ya Utang ono ya, Ya, utang ono. Aku kate tuh ya utang Ya lunas ono utangmu. titik ae lho. Oh, titi sak buku deh ngawur. Oh, iya. Loh, itu kan ada Pak RW. Ucup tadi capek-capek keliling ini 7 keliling. Sampai Ucup kecapean ini. Apa ya perjalanannya Ucup tadi? Oh iya sih minta uang, soalnya nggak ada uang. Ucup aja capek. Imbalannya tapi sepadan. Tanggung jawab sama apa namanya hak. Ucup udah apa namanya hak kok. Apa itu? Kewajiban. Ucup udah menjalani kewajiban cariin. Ucup harus dapat hak yang lebih banyak. Gak peduli. Meskipun gitu, Pak Lu itu tanggap saudara asalnya temannya Pak D. Dari situ aja wis. Pak Lu minta uangnya Pak.
Ucup ini tadi udah menjalani kewajiban, sekarang dapat haknya. Soalnya kewajiban Ucup tadi cariin Pak Lurah, nggak ada. Ucup keliling ke sini. Habis itu sekarang udah ketemu, harus 7 kali lipat uangnya. Nggak peduli, mana minta uangnya. Anak iki rek anak ini minta uang kepada saya. Gak ada duit aku. Duitmu apa weh? Aku gak ada duit iki. Kanu. Pak Lurah gak punya uang, Cup. Pak D-nya kemana? Kok nggak ada? Kok nggak ngasih kamu uang? Pak Lurah gak punya uang ini. Belum dapat uang dari kelurahan. Ya terus gimana? Ucup aja capek-capek. Terus Ucup minta siapa? Misalnya sanggup Ucup kan 10.000. Ucup tadi udah 7 kali, berarti 10 kali 7 berarti 70. Mana? Ucup soalnya nggak ada uang selama ini. Apa? Ucup nggak punya uang. Oh lo kayak ono serara kon niku. Nah, jabatanmu tertinggi. Ndokorku lo. Tuh, mosok sih kayak untuk bayaran kok kono sih. Ya apa? Wis kare iku lho sakno kon niku wis golek kon. Kan aku kan gak digoleki kan ya. Aku tak ngilang ae, aku tak memburi sih aku. Ayo aja ngono we. Iku lho sakno kon niku. Iku ya penane kanca kene dhewe. Kon sok gak sakno iki lho wis arek rajin. Aku gak dedek sembawa aku oleh ono duwe tak kei arek iku. Kon niku ngono menambah arek cilik. Terserah aja wes uangnya. Ucup aja dikasih Naiman tapi gak dikasih ya mau Ucup, soalnya Ucup udah nyalani kewajiban. Gak apa-apa wes meskipun gak 70. Kalau selebihnya juga gak apa-apa. Yo kau udah lo ngawur udah terbangan. Si kau ngesakno ambek kone, bro. Cilik sih. Wes kene yo, nyo. Mana sih? Ya itu nggak apa-apa Kapuk semua. duit sih. Ya itu nggak apa-apa semua, bisa Ucup buat hingga 2 bulanan. Gak boleh semuanya. Nanti Iya. kamu pakai apa? Oh, coba Jangan dong. kamu kayak Pinjam, keceng pinjam. nanti. Enggak. 1, 2, 3, 4, 5. Potong latih tanganmu. Mana kok lamanya? 1, 2, gawis. Kono aja ngutil. Kono gede kok. Tanganmu. Mana? Tapi pesene Pak RW itu gini. Ini uang segini terus banyak buat kamu. Wis sanggup sekolah, wis iki sebulan lo iso sama makan kamu. Mana? Wis. Aja koyo wong liya, wong liya, arek liya. Rezeki teko. Lek kon wani golek, tapi yo ngerti batasane. Kon dikei malah aja keterusan. Kon gawe jajan, gawe ngene, gawe misale kon wis gede judi, aja kon utang-utang rene-rene gak kon sahur piye. Wis tak kei. Mana? Woi, besok minta lagi ya. Ojo, Nggak apa-apa ini buat tekor. jajan. Besok Ucup ojo. kesini lagi. Oh, gak matur suwun. Ngeludur ae arek cilik. Oh ya Iki lho. apa rek. Jenenge arek cilik. Yo bukan ini. Aku Kak salam. ya. Assalamualaikum. Apa wis? Arek cilik ya. 50 tak lepono dari Pak Denes. Kamu wis Iya. malike lumayan gini. Iya sih. Tangi Pak Dene 2 juta rek. Tanmu aja nglati. Oh, cabut duit mana kon? Mo. Ayo, masa arek cilik mbok kei. Kan arek cilik. Kan jarimu aku mau arek cilik. Ya mo, saiki kan wis gede. Man rek wis gak usah wis. Mulai aku. Loh, dikasih 50 njok sing gede. Ngono, balik. Don. Salaman tae on, awas on. Tae on. Aliau. Entah nopo nang rek gak dikonco aku ini. Lumayan rek udah cek akeh. Mari ngomong nak busri gak ada duit baca. Menghayal dikit gak ngaruh. Dek temenan menghayal. Ini sih. Iku lho. Si bandanan. Ya iku. Waduh, Sing Kalau ngira- ayo Serona. Ayo. Cepetan. Waduh ya iki. Oh, Wah. kata ketok. Kancaku. Lah, arek goblok dicari ini kono. Mendo. Ruangan ini rek. Apa ya?
kon goblok-goblok nah kon iku lho. Wis biasa ngono. Lho. Ngedol. Ro ae ana aku kon. Lapo kon? Iki lho, Cak. Batu kiyo. Opo? Aja nyeluk cak. Coba. Ho. Kita batu sakti. Po. Batu sakti. Murep. Pira? Wah, bisa rep butuh temu ta kon. Sisi tak timbangi sih. Wis gak usah ditimbang. Ini ke ditimbang. Iki suruh, Brek. Keno timang. Sur biji. Timang. Main ae ngono. Goblok utarane. Iya wis kene. 60 triliun. Kak, wis tak dol murah ae ngono. Aku sing kei. Wis tak meneng ojo nyotot. 1, 2, 3, 4, 5. Hata. Ji. Siapa ngapa lu? Lu, wis 300 ae. 300. Iya. Lu tapi murep kalah gede. Ngabang ayo takon kanca dhewe gak tau sapa aku. Ya Nembane, aku kerto. Das bukan tak duwe akeh. Wis ojo ngomong ae kon tak baleng mbek kalu. Oh nyocot to. Ayo ngono iki. No, arek anyaran yo. Apa aku nyaran. Wis wong kali ngono lho. Ya Suruh belum. Ya, aman sih. Ya, ting. Ting. Waduh apa? Anjir. Giyok boy. Apik. Anjay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Habibi. Ceng, aku karo. Ku narek anyar sih. 1000. Jenengmu sapa? Beco. Beco ya. Kon sapa yo kenal sih anak istri. Bo iki. Mamamu tuh antik. Anakku. Apa kon? Aduh, aku Yo, terus apa? Endi? Iki Aja bisa marah ya, suruh Bro. giyok rek kok kan. Nah, ya kon iki koncoku iki. Iya sepurane. Ayo, Bu. Anyar cok. Ayo. Aku entar Wah. batu kiyo. Endi? Iki lho bo grebo. Cok mayak ngono ku. Opo? Anyar. Maaf, tapi udah petang ini. Lho, iku larang. Piro? Aku asli. Hah? Asli gitu men sumpah asli. Tak juta ya. 2 juta, Bos. Siro, lu, pat, mo, 6, tua, lu, songo. 2 juta. 1,100,000 pas sih, sorry. Ya opo wis. Piro? Alhamdulillah ya Allah, kayak nyewa hotel, nyewa 5 juta. Purel, ya. Wis, iku pokoke 2 juta. kayak mangan Buane sih, sehidup itu kan. 200. Iki ku ibuke, iku Iya, kan dari seneng mamamu karena- kurang wis. akeh. Wis tambah le yo. Ya. Gio iki mau muni. Suwun. Di mana ya muni yo? Gak muni gak Muni asli ya. tidut yuk, hati-hati. Hati-hati, yo. Iya. Suruh sing hati-hati kon. Ya aku sing ngomong hati-hati. Payalannya anak istri. Dek warti, rek. Kain tuku atuh giyok ngene. Wah, akeh iki. Dekku tak gawe ibuku nak desa. Kisuan, pokoknya aku api. Pertama, 1 second gawe karo kan sampe jane jebol. Terus ini ki gawe dana darurat yo. Terus sini ki maneh apa gawe iku apa? Nyewa gebuk-gebukan yo. Nah sini ki kon abemu tak dole. Gawe nyawat petir kan gelem ah. Wis. Iki pokoke gawe ibuku wis. Balik sih gak ngurus. Aduh ki ae. Tambah kok watu anu rek hutan liar. Waduh, dek guntek iki. Sak didol kaya. Tapi lek tak sawang-sawang, yen tak sawang ngri tambah nyanyi, suruh nyanyi. Iki wancik. Wih, iya deh. Waduh iki. Apa atu kolam ngene? Kolam iki wang. Goblok arek. Kayak gue karya mene wis kokot dah. Puyar. Kacau. Ayo. Emang guyu kan. Goblok. Ayo telepon ayo. Mau. Goblok sama ngomong sih. Ada lagi mau ada lagi saya macam kok ngono. Gimana ya solusinya ini?
masa minta bajingan. Like ya rek. Halo keong-keong. Kayak tuh aja. Yo terus. Iya, yang ngono iku. Maka cuy cuk. Guyu Mas. Menurut mana? Temen Are lu. Sa gak jelas. tuh. Jancuk. Asu. Asu. Ngang. Jeffrey Nicole, mbok peran kok ngono kok cari Jeffrey Nicole. Sing ono iku sampean do murni. Aku iki dukung salah. Cari dukung labanan cari. Jangan lupa Like, comment, share, and Dan jangan lupa nyalakan tombol loncengnya. Terima kasih.